Lah wis sak empet kene metu. Iso lho. Run. Wong nek wis tuwek yo ngono. Bocor. Yo, Mana durung ning. Ayo ta. Ayo. Ayo Dik, sungkem Dik. Piye? Piye? Kowe iki nasar ae. Gak ngono sungkeme kaya milih. Wis padha tuweke iki mbok yo sing ngene lho mbir tambir. Lho. Sing jelas nek nyeluk sing jelas awak. Sinemu sapa? Kadir. Kadir. Tambir. Ka.